Jackson masih bersama Teguh Audio. Anganku gambar anembus beko gitu lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung tegedeng jantung wengi wewayang beda atiku sing ngotirta saumpama kapan boyong aku bisa gegem lintang hangrayong endah rembulan aku samar kuatir lan muntap cabar mekar ing ora-ora kancakan ngelakan tanpa upama tunggu temete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketiga masih bersama Teguh Audio Jackson. Anganku gambar anembus beko itu lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung tegedeg jantung